Bahasanya udah ngeri tuh.
matur sembah nuwun salam pambuka lumantaripun kadang-kadang saking Genta Buana. Loro ati loro spesial kagem Mas Benjo Stradi. Nih, ditonton lho nih. Tonton lho nih ini. Iya. Mahok deh. Makanya. Iya iya iya. Hey hey. Masukan dene monggo mae beksa. Kurang opo aku iki dadi wanita. Nanti Pak kurang opo
Pak Kumis. Monggo. Nggih. Pak Kumis. Perso HM mboten. Oh siap. Keri Mas, pokoknya keri. Oh, tetep santai yo. Wis pokoknya titenono. Abang-abang kabeh Bu. Yo. Siap pokoknya. Kaya ngene lelakonku biyen ngomong kok dadak ketemu yen pancen dipikirake gawe kelo ati salawase. Tahu buana ya. Kumis, tanduk malih mboten. Siap. Lagunipun lewong nggih. Siap terus oh ya. Oke. Gentos lagune. Lewong nggih lewong. Oh Ya. siap. Kene duet Mas kene. Kuwi ya duit. Jatilan. Genti jandut. Kaya ngene lelakonku biyen ngopo kok dadak ketemu yen pancen gawe kelo ati selawase. Kowe ngali ngono lho Bos. Diinformasikan yang berasal membawa mobil sedan Hyundai masih spesial kagem Pak Kumis. Dadi limang atiku nalikane sepisan ketemu. Aduh duh.
ngono lho. Wah, bohong. Kamu Pak, bohongi. Pak Kumis, pripun? Mam, lebih Mbak jadi ganggu sik, Mam. Oh iya. Napa dipending riyen, Pak? Kek enak apa sing rawani sing ndi kek dibaturi sing ndi kek. Sabda Sing pandita ratu. Pripun, Pak? Bringes lirang. Pripun? Mana ya? Pripun? Kok nggak jadi? Oh, Sisi pamit ku, mulai. Pak. Pripun? Goyang, Oh, Pak. pamit nggih. Lagi tresnaku bakal ginawa mati. Ya. Ayo Mas Rene. Pak RT kula nuwun Pak RT. Diturunkan selamat datang dari PT Ina Tera. Tidak lupa diaturkan selamat datang dari PT Ina Tera. Anjir. Di sana mbak-mbak yang cantik nanti kalau yang mau nyanyi persilahkan. Nanti boleh kirim-kirim lagu atau kirim-kirim duit nggak apa-apa. Apa-apa Nanti spesial Ojo buat ngono, Mas. mbaknya atau bapaknya di kampung di live streaming. Piye-piye apa nih piye-piye Bu iki? Iya, dihabiskan, Mas. Oke. Ya. Sabda pandita ratu.